뜨거운 성당 노래 모른다 포포를 상으로 뺑어라 능사한 능간 바람간 남신 다세 마음에 붙고 감사하고 왕따랑만 못했노 오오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 
pacaran di nomer kekonang. Kasor lan pacaran bernama Mendekono. Ngawi kena mastu purnama sinten. Ngawi kena mastu silat mriwang jagat. Karana sirang tandha kawisaning bisana. Sono sinau nanggo pestu masis tantun lampah dudu. Jinantur tutur katulo tulot-tulat melak dan baratil minus itu bapak pemis koro karono giyotim yang jaman bolwo kinarti tameng laloto manggo teka pasrani gubito tanpun renggeng pralambang matungko-tungko marmo panggung panggung panggunggung sang murang koto setobial demati ning wayang bolwo. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno nemu surasa minarasaya karaos mula dairoha ngrasa wani weruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringkit purwa Suryo Condro Darum Yang Kartiko pinurba kodrating kawasa sehari rati hangit dari bawono purwen tekeng dusino gilir gemanti tanpa kembo temah dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad dedukulan tangkar tumangkar kaya sinirang gun kaya jawah pating kerembiak dadi pepadhanging kutu-kutu walang atogo buron wulum yang buron dia dadi beranakan tanpa wicalan padang terawangan dari sanggi bangarawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangraning gugir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumono sanggi bangarko katon semeblak kanan kiring abang esmu jenar kamper bawah dinari sanggi bang basonto tanam dua katon hijau royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuin gunung kinemulan gendanu kasih liring beraban sono lenggat lenggut koyo gunung makuto mego tanpa tawis dangu solaing kaulo dasi dini rarso mukoyo buku garap tegal sawai anglur selur tanpa pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayani samaneng ono pirembakan somor wangi sangi wangar kosoyo dangu soyo inggil katon sunare jagat wis katon melok dunungeng kiblat papat loro kidul wetan kulon sunare jagat kang sami rebut biyodo rebut ijo rebut kekuwung parandene datan ana mandani kekuwing praja ing astina ya ing liman benawi ya ing gajah hoyo
ya ing kuru Janggala. Pramlawasta negari Ngastina krana do ing nguning kang yasa Prabu Hastimurti liman benawi karo Nanaraca gajah ing ngemong kang tepining bengawan gajah hayada kunane ditenes kedatoning duwi panggo kuru Janggala dukunane dereng dados negari awarni alas gung liwang-liwung nama wana Janggala ya wana kuru. Pantes tok kinarya pambukaning kandha saratri mangke. Krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapantaya benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagung. Pegating kami paningal kapantuk urut ing cakrawala, waneh-waneh cakri ing wisik. Sameneh kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebegan pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa anger mbuyung royo-royo karang kitir wiru-wiru ning klopro patondo bumi subur pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar kumangkar kawrian dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyang kemijil saking sendang-sendang wening line pinoro poro playine tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangenin sawak miyang pategalaning noro kesmo wekel pangulain tetanen bebasan tan ono bumi saceng kangkang solo sadyo tinanduran tangan tuwo kang mora kapitan dio badari sihak gelaring pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangku pertiwi. Pategalane nenggo kula wijo ingkang ngrembuyung gegodhongane. Hambiyet kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawit tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya bidhe men sang-sang rembuka. Lamun siang ngagelari pangonan, lamun serap surya sami mulih marang kandhange dewi-dewi. Nalika semana datan ana carane kandhang nganggo kancing palang, labet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayep, seko kapti, akarya lungguhing nusa bangsa tuwe negari Ngastina. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari lan tumurun trah tumerah sadaya dadi regu reganing lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma sampo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wada pinada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jatining jejiban ingin piniji temah awujud manunggaling cipto rasa karso hamba barakaryo ingin binasa agen negari Ngastina lagu semono lagi ngancik marang jaman kencono panjang gunjung pasir pawit iroh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati aduh kuncarane tuta kasuseng manca praja lah sinten to wau ingkang jumeneng mata mbau dendanya Krawati ana ngirut sampo dosa namaring sanata dosa 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu parikesit ya sang paripurna ya sang nata prabu dwipayana nyoto lamun nalindro guna inga guna tan ngendak gunaning jalmo hanggai somo bido dono bendo lirik data nambau kapine
nalika semana Juhari Respati manis sanata keparengna setinggil menatur tulenggah dampar kang pinalipit ing encana pinatik Sesotyana Warna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas genunda witulis sajebat kasturi denayap sanggyaning para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyang ngampil upacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samerukmo kilebutan laring manyura kanan kiring kungas gadaning sanata pindho prayangan blabar dumuging pakuraan tembene kang mriku sono sipat kamanungsane panjaya sang Hyang Bathara Wisnu Angejawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan pebang genggeng pasebaning Murawadyabala yayah ora ping samudring kedaratan miwa sangganing Sentono Nayaka Punggawa datan kantun sak mangke kagat jroning griya nengke Sang Prabu Paripurna dumping mulat rawing sangya para eyang nengke nalindring amarta Sang Prabu Darma Kusuma ya Punta Dewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru datan kantun pilenggahipun ingkang yang nalindring Durawati ingkang sampun ambrah mono nenggih Sang Begawan Narayana ya Sang Bathara Kresna ya Sang Kesawa ya Hari Murtri ya Sasra Sumpena ya Danardana nyata kundang nalindra Titis Wisnu kang paningal sewu mila datana mokal dupi keparang rawuh madyaning negari Ngastina dajut rontong-rontong na selain pepadang penggaling sanoto Prabu Paripurna lenggaing sanoto Prabu Sri Bathara Kresna menggerakkan Brahmana ing grojokan sewu nggih sang penemban curi gonoto ya sanoto Prabu Baladewa ya Balarama ya Kusuma Waning Pinta ya Jaladara ya Nangka Krasana ya Sang Karsana miwadatan kantun satru ing Banjar Jumut Raden Haryawardhana ya Sang Bratasena legah gergancang yayah lintang Bima Sekti Hanuwaktu teng naga lenggahing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi satru ing Bana Kelik Raden Harjuna ya Raden Janaka miwadatan kantun nalindring Mandaraka nengke Sang Adipati Nakula miwah Sang Adipati Sadewa pemingking handir mlebar sangganing nayoking sambyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadangkang moro sebo ing alun-alun hambutak gendung merayutak gulumbul kekiterhangan dan uyayai montoy mongso labu payungnya megar tindo jamur barat ing mongso rendeng tumbahi ngerangap ya jati ngarangi mongso ketiga rep sideng permanem tanang sebawane walang alise gegodongan tanang ngobah samira dadi lumampah ingkang kapasupuk swaraning pandhi gembling gembrak kremasan tampil rambut kartiso wangsuwang pating carang klang pating carang kelingi mbalkan jalur mandi rogo wayan peksingkuk ingin munyeng pacak suji nora saru malah saya seneng jurning pasiwakan agung meyah datan kantun suara ning pradonga miwah pangli ing waranggana karya asri jroning pasewakan gocapo ditilaksana satu amar dar pangandikan sigra Prawadyabala caos kurmat nabu bendi kaping tiga binaruh mriya pusaka ing Ngastina kiai lindhi tuwin kiai mendhung mangambal-ambaling antariksa miwah sangganing para neka samyong gantung ngangsep para tokoh condhodhok
koncon jajari, koncon dodok jajari, maju nangsek dodok jajari, sap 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 sap, colot dul. Tenon neng pase wakan bosono maneka warna Oh,
miwang pancura sarwa rukma ranggeng manik noro norowo Kang so mirat kenyaring tejo leliwaran lerki lagi sering tadi wimbo ke kandam re mi Tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kungas oh. Mangkyo darajating praja kawuryan rasanya ruri rurah mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sarjono Sarjono Kayung Yun Kolotido Tidem Tandaning Dumadi Anda yang rat
te neng karoban rupi to yang mono marang brojo ngamarto sak isinipun nun mangke eyang kanjeng eyang pambayun ingkeng wayah pun paripurna ngaturaken pasegan ponokrami sarawo paduka kanjeng eyang pambayun ing ngamarto kanjeng eyang putu kunggir bocah sigit paribesit nyoyo kulup asung pambagining sira putus ing suntampa ora liwat pun yang bae tampan nono yongger paripurna kula pun dinggo jimat paribih dayana ing kasantosan mugi kaske cak wangen jengan dika lenggah kanjeng yang pambayun iya yongger parikesit kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun yang ana ing negara Ngastina dina samengko kula paripurna soho paduka kanjeng eyang Dwarawati kepareng kula ngaturaken pasegan ponokrami sarawo paduka kanjeng eyang Resi Narayana ya jagat pangestu kula wayah tel jagat iya ya putu prabu paripurna wis ndak to masuk mambagining putu prabu paripurna mung pudyastune nene yang bae tampan ana yongkir kula punding cundaka panglingga murda sarawu paduka kanjeng eyang amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah kanjeng eyang Dwarawati kula kaya ora kurang prayoga praptaning pun yang dina samengko ana ing Raja Ngastina miwah mboten kantun eyang curiga nata katuran karaharjan rawuh jengan dika kanjeng eyang wonten ing Datulya Praja Ngastina dinten sak mangke menika eyang Eyang Balarama. Jagat mangestu kula wayah tur jagat. Ya, Putu Prabu. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala. Praptaning pun yang ing negara Ngastina, Manggya Basuki sowanku ngersaning Putu Prabu Parikesit. Monggo bareng yang ngucurigo nata ngaturake salam taklimku wae katur ngersaning Putu Prabu Paripurna. Kula pundi cundaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula yang iya Putu Prabu Parikesit iya soho kasike cakno anggen jengan dika lenggah kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun yang ana ing negara Ngastina iki kanjeng yang panenggak dipun sekecaken anggen pun lenggah wonten ing Datulya Praja Ngastina eyang eyang Banjar Jungut Putuku mari kesedia wis ora kurang prayoga praptaku ana ing negara Ngastina Putu Prabu Paripurna miwah kanjeng eyang Bono Keling kula ngaturaken karaharjan rawuhipun kanjeng eyang ya Putu Prabu tansah pinangan ing kadadan praptaku ing negara Ngastina pangestu ning eyangmu bae tampan ana kulub kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan saha dipun prayogakno anggen sipun sami lenggah wonten ing Datulya Praja ing Ngastina dinten sak mangke menika nuwun sewu wonten ingkang sak lajengipun persasat kadilumampah ing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang terawangan raos ing manah bebasan kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dini dinten sak mangke lenggah ingkang wayah pun paripurna karawan para pepundhen-pepundhen para eyang-eyang ngamarta Pandhawa miwah kanjeng eyang Dwarawati menapa dene kanjeng eyang Balarama
namung semanten andadosaken gugup gagap guragapan raosing manah. Menggah menapa ta pigatosipun dene dinten sak mangke Kanjeng Hyang Pandhawa miwah Kanjeng Hyang Durawati menapa Kanjeng Hyang Balarama keparang rawuh wonten negari Ngastina. Eyang upami paripurna nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kapatrapaken dhateng pun parikesit kula mboten badhe sewaling kayut nanging menawi badhe wonten dawuh ing badhe kababaraken dhateng ingkang wayah kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna upami kaparang kawedharing kathah nanging menawi waditu meraping para wadyabala miwah sentana suwawi yang kula dhiraken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang wayah pun paripurna eyang Pambayung eyang Durawati saha eyang Balarama keparanga paring dawuh dhateng ingkang wayah pun paripurna eyang Andra ingkang puspitorum kasilreng samirana mrih om saka gadung oh ngas gandanyo oh maweraras renaning dio om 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 Putu Prabu Parikesit wayah kungkir wong sigit kula nuwun wonten temen dhewe ngadhawuh menapa Eyang Pambayun aja kaget yungkir yen to dina iki para yang kepareng rawuh bebarengan ana ing pendhapa Ngastina kene kalonu ninggih wondene wigatining karsa yaiku sakwise para yang ira Pandhawa sesuci matirta urut bengawan Bagiratri lawase 100 dino tekaning sungapan tumuli padha manekung Uja Brata meminta parmaning Hyang Agung sajroning heneng-henenging cipta ing kono ana sasmita cetha ingkang maratelakake menawa pajar wulan ngarep iki eyang-eyangira Pandhawa padene eyangira Ratu Kunthi eyangira Drupadi lan pepundhenira ing Durawati Sri Kresna wis winanci tinimbalan marang ngayunaning Gusti ingkang murba dumadi kanthi lampah kamukswan mula kang mengkono nggir kegawa titah mung sadherma mongko ya mung Gusti kang maha kawasa sira kaki Prabu sakadang sentananira ingsun pundhut lilaning penggalih rek lungguhan sak mengko ikhlasna kahanan iki ya nggir paripurna yang jimat pepundhen kula sewu mboten nyana bilih paduka para pepundhen badhe tega nilar dhateng ing wayah eyang dereng sepinten kesagetan tuwin kekiatan kula nyepeng pusarane ngapraja nanging kenging menapa dene paduka Kanjeng Hyang Wentala nilar laring ing tasih kutung ing samukawisipun menawi tetela mekaten malaprayogi kula nderek bela pejah kemawon yang siang pantoro ratri
among cipta pukulun ong tanono liwan kaheksi mila katur kang cundo maneh om prasasa tragen ulun sumembah ing ong niat langening kalangguan naglar pandhaan moncara tinonler kekonang surem sorote tan padhang kasoran pacaring purnameng kekono terus ujiling waspo sopo selo selaning nitro nenggi sanoto Prabu Paripurno ya sanoto Prabu Parikesit dupi nampi timbalanipun ing kengeyang Pambayun bile pajar wulan ngajeng Pandhawa nedya miwiti kamukswan nilar Janaloka manjing swarga dadya bingung bingung kenganglangan nenggi sang Prabu Paripurno wau para diri tanggaping gati nenggih sanata Prabu Pambayun nenggih sanata Prabu Kalimataya sigra paring sasmita dhateng Raka ing Durawati supados samernahaken dhateng manahipun ingkang mayah nenggih sang Prabu Paripurna mangguri sing pangandika sanata Prabu Pambayun ingkang dereng kababaring lisan oh Kakang Maharsi Ndorowati nuwun kula yayi burung pajaring manahipun wayah kula pun parikesit kula semanggaken Kakang Maharsi Narayana lan dalah inggih mboten angkung ngestaken dawuh mboten ketang gayuh tuna mbok menawi pun Kakang tasih sembada peburek renteng ing manah wayah kula pun parikesit kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu ngger kula paripurna wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Eyang pepesten telung perkara ya kuwi siji pati loro jodho telu wahyu iku dudu purbaning menungsa nanging kodrating kawasa utawa purba wasisaning Gusti Kang Maha Agung titah mung budidaya nanging ora wenang nemtokake senajan digedhong ngono dikuncen ana yen wis teka ing janji dalan ora kurang marga semono uga bab jodho lan kabejan sapa menungso kang wani nemtokake kejaba amung pasrah marang garis sing pepesthen. Lah saiki bali marang Warsita Jati kang tinampa dening pepundhenira Pandhawa. Mengkono mau sira kake malah kudu muji syukur marang kanugrahaning Wang Agung. Dene sira darbe pepundhen kang cinangkep marang asiing Gusti. Buktine dene dina kamukswane bisa diweruhi sadurunge. Iku mertandane lamun eyang-eyangira Pandhawa iku pepethinganing titah.
mulonggir aja susah, aja keduwung, malah padha ngucapo syukur, padha memuji marang Gusti sesembahmu kula parikesit. Gusih Kresna, wonten dawuh Kakang Maharsi. Wangsit sing dikendhikake Yayi Aji Darma Kusuma mau karane sing genep piye? Benjang pajar wulan ngajeng menika kadang Pandhawa gangsal bibi Dewi Kunti Yayi Drupadi saha kula. Pinasti sowan ngayunanipun Gusti kanthi margi kamukswan ngaten wetahing wangsit. Wis ya mikono kuwi. Inggih, namung ngaten wae Prabu. Apa ora kurang? Apa ora kurang wangsiting dewa Kresna? Wah. Wangsit kok dinyang wicara ngendi? Kusih to. Ora perkara nyang. Ning kuwi kurang siji, sing pinesti mukwa kurang siji. Kurang siji piye? Lah aku ya kudu bareng muswa karo para Pandhawa. Kakang Balarama. Aja kaya bocah cilik. Warsita jati saka Gusti Kamaha Kawasa mono dudu keguyon nanging sabda dadi itu geni bebasane. Ora kena wah gingsir, kudu kedadian utuh opanane. Waduh, Kresna, wonten dawuh. Mesakno aku ya di aku wis tuwa, mripatku wis ora permana. Pangrungku wis suda, ototku wis kendho. Bebayuku wis nglokro. Nggo apa aku kesuwen urip ana ing alam donya? Aku melu Kresna, yen arep padha muksu aku melu. Werkudara, iya Kresna kakangku. Iki kok malah dron kedaton Ngastina do tangis-tangisan, dek mau sing nangis putune kok saiki malah mbahne kuwi piye? Wah, wong gerang kok gembeng. Wong gerang gampang nangis. Pira-pira mernake atine putune malah gembeng. Kosek Werkudara. Coba to gagasen. Wong liyane do arep muksa kok aku ditinggal iki anggape apa? Bedane apa wong aku ya melu kangelan. Barang do arep munggah swarga kok aku ora entuk melu. Pokoknya aku melu Werkudara. Balarama kakangku. Kowe saiki madeg pandhita. Apa madeg ratu sing wis mandhita? Ya, aku ratu sing wis mandhita. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara lan apa wae sebutno. Hambeke pandhita kuwi ana 8. Hambek anuraga, tresna asih, mring sasama, tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ora kena gawe rusak, ora kena gawe serik, ngalah tanang gunggung diri. Hambek anuraga kuwi tegese piye? Anuraga ya sabar, nrimo, gawe senenging liyan, ora iren-meren, aja ngoyo sak titahe. Ya wis mosih sarwa semeleh atine. Ya kene sedulur-sedulure pinesti muksa, kowe durung wancine. Kok mbok rewangi nangis gugruk apa ora isin karo sesebutanmu Resi Balarama, Resi Curiganata, Wasi Jaladara kok nangis ngisini-sini. Terus wasipun kakang kudu kari nang landune ngono apa piye? Wah, pestine kudu ngono. Inggih Kakang Maharsi, paduka tasih gadah jejiban momong ingkang wayahipun parikesit. Senadyan raga sampun loyo nanging puja pujiga pertikelan penggalian paduka sanget dipun betahaken dening para wayah. Oh ngono. Inggih. Ya. Nek ngono aku mung manut. Parikesit, kula wonten dawuh. Trimakno lakon iki, kula lilakno pepundhenmu kondur. Ya sing gedhe atimu sabab aku isih kejibah nunggu niku wingkir. Nuninggih Kanjeng Eyang dateng sendika. Kawula nuwun salajengipun ingkang wayah nyuwun dawuh bab sesaji utawa tata upacara. Punapa ingkang kedah kula siagakaken mugi keparenga Kanjeng Eyang pambayun paring dawuh. Iya ya kula. Ora liwat pun Eyang mundhut siagakno wangunan candi Rukmi lan candi Sari ana ing alun-alun pepungkuran. Dene bab sesaji upacara sampurna ning kamukswan nyuwun dawuh marang Eyang Maharsi Balarama awit panjenengane kang ngawuningani babakan iki kawula nuwun ngestakaken dawuh nanging sadurunge tumeka ing janji eyang-eyangira mundhut pamit nedya nglampahi puter puja yaiku lelana ngubengi praja Ngastina kanthi nindakake dedana sak marga-marga sinambi gayuh peninging cipta dimen angrancakake besok ing titiwanci kamukswane. Menawa sekinten dipun keparengaken menawi kula sakadangan ndherekaken jengkar paduka para pepundhen ora nggir jengkaring kengeyang iki salugune ndakake tapa brata
mula jana putra wayah kang dherekake. Lajeng kula dipun parangaken dherek purun mboten yayi. Kados pundi Kakang Resi Narayana, Kakang Resi Balarama prayogi tindak menapa mboten? Kakang Balarama lenggah wonten kedaton kemawon. Mangestu niking wayah parikesit anggenipun tata-tata candhi lan sesaji. Oh ngono Kresna. Inggih. Yo, aku manut bakal tak samaptake candhi Sari lan candhi Rukmi Narya Srana kamungsuhaning para Pandhawa. Yen aku ora entuk melu puter puja kelawan para Pandhawa lan Sira Yayi Durawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mekmarwa sing sangka triku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya ong purdha kura reka kiri-kiri ronang guna magawe gelari rawang-wang ong ong dereng ngantos paripurna sami mbal wacana nalika semanten kasaru geber njaba geger madyaning sak jawining negari Ngastina apa to kang dadi darurane ora ana macan saka kurangke gadah medha saka pandilan kejawi namung wonten sawaning satunggiling brahmana ing mantun mancan konjeng timi gadah dulaya nyerbebeh nyerbebeh pindha sata matarang anak karya cingak kang samya mulat ndadosaken geger sangge ingkang samya sumewa mangkula mbahing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu dalan
sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumok gambre ganggeng hai todet denceng dencengan oh numun sewu Kanjeng Eyang Pambayun dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda tama maduka miwah Kanjeng Eyang Durawati menapa Kanjeng Eyang Balarama menika kados wonten satunggiling brahmana ingkang abiyantara menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Eyang Pambayun kulunggir paripurna nadyan pun yang lagi wanuk ana wujuding pandhita ingkang munggah ana ing setinggil negara Ngastina mula timbalana nggir purwa madya wusana mangsa borong marang putu Prabu paripurna kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Eyang yaya kulub kaya ora kurang prayoga nuwun sewu penemban sampun kinten kula menika tumambuh yektilak sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika brahmana saking pundi lan sinten peparapipun dene rawuh wonten negari Ngastina nuwun amit pasang kaliman tabik tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun menawi wonten lepatipun ing abdi diagung mangaksami nuwun sewu awon tanpa werni kula menika brahmana saking pertapan Ngrewontaka wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun begawan Wantrika inggih Resi Wantrika sinuwun begawan Wantrika nun inggih kalresan mekaten sang bapa wonten wigatos menapa dene jengandika rawuh wonten negari Ngastina menawi dipun keparengaken kula nedya cumadung dawuh pangendika waduka sang tapa begawan Wantrika nuwun sewu kula rak mboten klintu to menika negari Ngastina kasinggihan mekaten menawi mekaten panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Parikesit inggih Prabu Paripurna mbok menawi mboten wonten kalih kula ingkang nglenggahi negari Ngastina lan jumbuh menapa ing sampun paduka dawuhaken peremban aduh matur nuwun sinuwun sewu-sewu kalepatan kula nyuwun pangapunten estunipun anggen kula ngabiyantara ngersa maduka menika mboten kok betah kalian maduka sinuwun lan mboten wonten perlu ingkang wigatos ingkang badhe kula unjukaken ngersa maduka sinuwun Prabu Paripurna namung mbok bilih wonten kepareng inggalih kula menika namung kepingin badhe sowan ngersanipun Sri Kresna inggih ingkang peparap Sang Maharsi Narayana Eyang Dwarawati menika wonten satunggiling brahmana ingkang kepingin sowan ing ngarsa paduka pramila sakwetahipun kula semanggaken dhateng paduka Eyang Maharsi Narayana paripurna wonten timbalaning ngadhawuh pandhita iki butuh kalawan Eyang Ming Dwarawati inggih mekaten Eyang Maharsi yen to pancen mengkono aku nyuwun wektu sawetara tak nggone asak pejagong karo pandhita ingkang aran Resi Wantrika iki paripurna kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang Narayana Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro mintonaken dewi kramani ro ing oh
apa bener kowe ngangarang Begawan utawa Resi Wantrika? Nuni nggih, leresi nuwun. Ana wigati apa dene sira ngupaya marang ingsun? Nuwun sewu Sang Minulya. Amit pasang Kalimantabik mugi nepatno ing sapundhendha Penemban. Wale-wale menapa? Kula ngantos kedarang-darang dumugi mriki menika labet awit tinangisan dening anak kula istri ingkang namipun Endang Puspawati. Duk sawunate supena kagarwa Nalindra Muda ing Dwarawati ingkang jejuluk Prabu Setyaka. Kacarios menika putra Paduka Sri Kresna. Iya, pancen Setyaka kuwi atmajaku. Ing sekawit kula sowan dhateng negari Dwarawati nanging jebul pinanggih suwung. Miturut keterangan juru warta panjenenganipun anak Prabu Setyaka saha Paduka Sang Maharsi jengkar dhateng negari Ngastina. Pramila kula tumunten sumusul mriki ing menika Penemban. Nadyan wirang bebarang nedya kula lampahi. Sowan kula ing ngarsa Paduka nedya pasrah balung sak ceklek daging setampil ludira setetes. Ingkang awujud anak kula Endang Puspawati mugi tinampi nedya suwita wonten Dwarawati. Mboten ketang kadadosna juru panebah pasarean uger kelampan ngladosi Gusti kula anak Prabu Setyaka. Wantrika kula wonten dawuh. Aturmu kang mengkono mau apa wis mbok timbang kanthi genep? Nuni nggih sampun Penemban. Gandeng sing butuh kuwi kowe. Upama ana pitukane apa kowe saguh mujuti? Inggih awrat-awratipun netepi bebasan anak polah bapa kepradha. Bebono menapa ing Paduka dawuhaken sesaget-saget badhe kula sembadani bagus. Nanging kegawa iki ana madyaning perpetan agung. Kaya kurang prayoga yen rembug iki dibacutake ana kene. Mula becike kowe metu ana ing pagelaran Jawa dhisik. Ngenteni ana bangsal panganti. Sakbubaring pasangan iki mengko daya-daya kowe tak temoni jen padha ijen tak ajangi jembar. Dimen kobet nggonmu mbayar pitukane anakku. Oh ngaten, sinuwun. Iya. Kowe inggih mboten langkung dhateng sendika. Menawi tetila mekaten pareng kula nyuwun pamit madal paselan. Penemban panjenengan kula antu-antu wonten ing bangsal panganti. Dawuh pangandika Paduka, saestu kula tenggo supados pajar manah kula minangka dados tiyang sepuhipun pun Puspawati. Sarampunge masemakan iki aku nedya nemoni marang sira Penemban Wantrika. Lan supaya kepenak nggone jagongan, mengko sak bubaring pasewakan golek papan sing prayoga. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Nanging ngaten kula nyuwun pamit Penemban. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Resi Wantrika. Sinuwun maripurna kula nyuwun pamit Penemban. Ingkang ngatos-atos. Inggih, sinuwun Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit. Iya, Penemban sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampun sinuwun kula medal jawi. Nanging sampun dura lho sinuwun, ora ana jamak lumayan nata Dwarawati kok. Atur dura marang sak pepadane, metuwa mengko ora bubar pasukan aku mesti nemoni karo kowe Wantrika. Nang ngestakaken dawuh sampun nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Penemban Narayana.